cahya kang mancur weneng ya nur kang muncar padang nanging tan maweh balerang sunarati kang pinindo banjaran lintang dimarana lahi dalu santo tuh sura mreh kartora harjo. wah tenan toh wah ngelarasan Wah mboten no mas niku lho gur maca-maca naskah. oh kapan itu kok Nembe wau sonten dikabari Pak D wau gerah mas. oh gerah apa Asmane Kumat. oh ya kerep-kerep ditiliki san wong kowe iki ponakane sing cedhak dhewe Nggih mas, nek kula mboten wonten kesibukan ten kampus ngoten kula pengene nggih kerep mulih mas. sibuk apa iki Niki ajeng pentas ketoprak. Wah beneran mas, mbok kula nyun diajari to mas. ngajari nopo mau sampean ki ketoprak akademisi kok njaluk warah karo ketoprak kampung lah ya rapas to Akademisi dereng tentu praktisi lho mas. Sing damel naskah niku namanya Jimmy mas. konco sampean Nggih. Kejaba damel naskah. Jimmy niku nggih sing dadi sutradarane pementasan niku. Jane naskahe Jimmy niku nggih sae. Sing mboten sae nggih wonge niku lho. Dadi sutradara kok otoriter. Kemaki sisan. Pripun mas? Iringane didamel pripun sketsane? jane gawe musik kanggo teater utawa ketoprak iku ora angel jane fungsi musik kuwi sebagai pendukung pengiring jadi aja mendominasi ya ta apa meneh luwih menonjol timbang aktore aja nganti kejaba aktore kuwi lemah musik kudu iso nglambeni tegese iso menutupi kekurangan aktor di adegan iku ora ketok cacat ngono Lah damel iringan sing sae dinggo adegan niku pripun mas? wah tak silahke saiki ya iso tekan subuh rampunge ini wae sesuk bar Jumatan ning omahku Nggih. Lah tapi kula mboten ngertos daleme jenengan lho mas. takon jolodot dheweke ngerti omahku Oh. Nggih nggih. nggih mas tak beli sik ya Nuwun ya mas. Ya, Mbak. Ku apa ki, Jot? Permen. Piro? Ya, kuwi kabeh piro? Hah? Gemblong apa piro, Jot? Lagi iki lho, Mbak. Pelanggan setia dilokke gemblong. Ora, lah kowe iki tuku permen akeh-akeh arep mbok nggo ngopo? Masa takon kaya ngono, Mbak. Kudu urusanmu. Ya, Oke. ini aja sak toplese ngono kuwi. Terus iki diadai opo, Mbak? Dadi kresek no. Landi. Rek. Kresek ku entek itu, Jot. Terus solusinya piye lho? Diajari kantongan mbok iki lho. Wow, penjual kok senengane nyusahke pembeli. Ya Mas. Ayo le. Nggih, Om. Ning ngampiri Mas Fadra karo Pak Jo sisan nggih. Yo wis ayo.
tiwas digolek ning ngarepan jebul ning kebon. Om Bandi. Isis, Jo. Ono nom. Ya, wah. Jan komplit men to iki. Niki lho, ngeterke om kula tercinta niki lho, Om. Ayo. Wis ndang doge dolan kono. Bar diterke malah ngusir lho. Mari mau jare meh dolanan. Wis yo, Jo. Dot. Go, Om. Ya. Tenan di. Ini lho. Rasane kali lo ya. Nggih. Kene. Iya, Mas. Waduh. Lagi mulai wis dadi. Tapi Jo, sing dadi apa aku wae? Ora usah. Aku wonge sportif kok. Bagus. Sportif kuwi contoh warga Indonesia yang baik. Lho, Dot, kena krungu dhewe to. Siap, Mas. Kita dolanan lagi. Sidono. Yo, ndang duit, Dot. Wah, tadi. Jaladat. Bancak sih. Adot, dulu tas. Bancak lagi. Wah, matur nuwun banget Mas, wis diselametke. Hei. Wah, nek main ngene ping 10 ya remuk ijo remuk. Lah apa lah. Ajar gawe candi. Ngene iki aku tadi dicara. Dadi ngene. Sing perlu ditekankan dalam membuat musik iringan kuwi komunikasi musikal. Dudu verbal. Dadi piye carane kowe iso merangke nada-nada sing iso menyampaikan pesan tanpa tergantung karo lirik. Berarti nek aku pengen menyampaikan rasa sedih kuwi kudu gawe nada-nada sing rasane sedih ngono ya, Mas. Yo, kira-kira ngono kuwi. Nah, nek kuwi mau wis tercapai, lirik kuwi mengko akan memperjelas maksud dari musikmu kuwi mau. Oh. Nggih. Anu, Mas. Mbok kula jenengan paringi contoh to, Mas. Iki. Alah, kursi sithik lho, Mas. Ya sene. Wis. Iki pengen sing suasanane piye? Sing haru. Ning nek dirasake iso kuat ngono, Mas. Oke. Dia gak mana buatku. Asing. Ayo, Mas Wandra. Mas Wandra banca. Nah. Dot, lamatke aku, Dot. Jolo tutuk nyelametke kowe to, Mas. Ora mungkin no.
Wani balapan mlayu apa ora? Wah, penyamaranku terbongkar iki. Celodot bantak. Iki piye to, Dodot? Lah mlaku dledar-dledar. Aku berharap mbok slametke lho. Loh, aku ya berharap mbok slametke lho, Mas. Kok kowe iso ngerti nggonku ndelik to, Jo? Aku ninggal jejak kok. Jejak apa? Permen. Waduh, kantonganku bolong iki. Nah, dadi jan. Niki piye kira-kira? Cocok nih. Ora. Cocok. Ning iki sih ancer-ancer. Dadi isone ngerti kuwi penak apa ora? Kowe nek wis dijajal, nek wis ditabuh bareng karo gamelan. Ya ta? Yo, diketik sing rapi. Sok nek latihan dijajal. Nuwun lho, Mas. Ya. Ning nggih niku, Mas. Kula mboten saged ngaturi jenengan apa-napa lho. Walah, kaya apa ae lho. San. Seniman sing berkarya seni kuwi nek dituku regane larang. Ning nek dijaluk kanthi halus mesti diwenehke. Kuwi klebu ibadah seniman. Ibadah pripun to, Mas? Ini sadurunge tak jelaske tentang ibadah. Naskah ketoprak iki mengulas tentang Raden Mas Panji Sosrokartono. Kowe ngerti sapa Raden Mas Panji Sosrokartono iki? Nggih sithik-sithik kula ngertos, Mas. Niku lak kamase Raden Ayu Kartini to? Yo bener. Ning apike kowe maca buku tentang beliau. Kados niki, Mas. Yo, ini salah sijine. Ning isih akeh buku sing menjelaskan tentang biografi beliau. Menjelaskan tentang ajaran-ajaran beliau. Mergo oke ajaran-ajarane Raden Mas Panji Sosrokartono kuwi sing mengandung makna filosofis tentang kehidupan. Nah, salah siji ajarane sing pas karo kahanan dina iki kuwi kantong bolong. Napa niku, Mas? Ngelmu kantong bolong unine ngene. Nulung pepadane ora nganggo mikir wayah. Waduk kantong. Yen ana isi lumuntur marang sesami. Tegese nek kowe kepengin tetulung karo pepadamu, kowe ora perlu mikir wayah, ora perlu mikir weteng, ora perlu mikir kantonganmu. Dadi kantonganmu yo ana isine, sak bisa-bisa kowe berbagi karo sesamamu. Ngono. Lah hubungannya kali ibadah kok napa, Mas? Ini salah satu tindakan nyata dari ngilmu kantong bolong kuwi mau kuwi lelati marang sesami, menolong sesama manusia sebagai wujud bakti terhadap Tuhan. Jadi bakti karo Gusti Allah kuwi lak klebu ibadah. Nggih. Ya ta? Lah tetulung kuwi rak ya ora mung wujud duit, wujud tenaga. Ning nyumbang ide ngene iki lak ya termasuk tetulung ta. Ya ta? Lah kuwi tegese aku ngibadah. Ngono. Jenengan iki berarti ya paham sosok Sosrokartono ya, Mas? Nah, monggo sinten sing dadi? Leleng. Ayo ndang ditoto. Ayo, delek Jo. Kene Dodolan apa iki? bacaan kok. Oh, yo, Le, mulai. Urusan gue rampung kok. Enggak, Om. Dot, sesuk melu aku ning Semarang ya. Nonton latihan toprak. Sesuk lak setu to. Mumpung prei kowe yoan. Wah, jane cocok, Om. Tapi sistem kula niku paketan kok. Paketan piye kuwi? Nek kula mangkat, Mas Wandra kalih Pak Ijo ya kudu mangkat. Oh ya. Ya ora apa-apa. Ning mangkate esuk lho ya. Numpak kereta. Ora mungkin nek ceng 4. Oke no, tabung iso. Gas. Nggo mantuk, Om. Nek ngene iki jenenge sarung teles dikumbak ambiar. Cakep. Durung bales malah wis bubar. Remuk jo remuk.
Dah. Terke bapakmu mo. Taksi online. Iki poloro to, Dah. Orai? Kok dengaran numpak taksi online? Motormu ning ndi? Go Santo. Hah? Kuning ndi? Iku ning Solo. Tilek Pak Dene. Kowe gemblong apa ndak? Lah kok mbok sili? Aku sing niat nyili. Motivasimu nyili iki apa? Yo nulung to Hen. Nah, fix. Positif Ki. gemblong ya dah iki. Nulung ki ya kena, neng orang repoti awake dhewe. Kok kowe malah numpak taksi online? Sik. Kok ketoke indah iki. Ngene ya ndah. Ya to Dah. Ayo. Ya to Dah, ya ngatin wae. Ya to. Ya ora Dah. Anu piye to, Hen? Ngene lho, tak jelaske yo. Ah. Nek Indah ki Ya. Indah wis gelem direpoti karo Santo. Heeh. Nah, kuwi tandane apa? Tandane apa? Oh iya, Nah, apa iki? Apa? Loh, Indah baik hati. Iki piye to malah kowe ketok sing positif gemblong kok tuh. Aku salah apa, Hen? Hen. Pak yo ngono to, Hen? Ndara Sasra. Anak kula sakit, Ndara. Sampun pinten-pinten dinten mboten enggal dangan. Nyuwun usadanipun Ndara Sasra. Semanten ugi kula, Ndara. Bapak kula gerah. Sampun pinten-pinten panti usada kula anggih budidaya tamba. Gerahipun bapak kula mboten mendha. Kepara malah saya ndadra. Nggih. Kula ngertos menapa ingkang panjenengan nggih. Kula Kowe ora apal iki piye to kowe? Dialog ngono ora apal. Kowe iki tokoh utama lho. nggih. Ora basi bis ngono kuwi. Sasra Kartono iki wong wibawa. Linggue gateke. Degek awake. Sangar muntok kae. Mas, tuprake Om Santo yo padha tunarungu kabeh to, Mas. Rai, tapi to? Kok kae pelatih bengak-bengok? Kae wae pelatih dan rame lho, mula keras. Oh iya to, Mas. Otot. Dan rame kayak pelatih. Dan rame lah komandane tentara to, Mas. Mosok wong cilik. Kae iki dan ramile ngebon saka Korea Utara, Dot. Tenan ora to, Mas? Piye iki tanggung jawabmu? Iki waktune wis mepet lho kowe lho. Nggih, Mas. Mau dialog ngono ora apal. Mas Jimmy. Tadi usul, Mas. Piye? Nek pareng usul, Mas. Carane cepet ngapalke niku. Hafalane niku diparingi gestur kalian blocking. Masukmu piye? Nggih, ngeten, Mas. Hafalan sing panjang niku dibagi menjadi beberapa bagian hafalan. Lah, hafalan niku wau mang paringi blocking kalian gestur, Mas. Umpami nggih, Mas. Umpami dialog A. Lah niku mang paringi gestur ndute ngiwa. Terus dialog B. Mang paringi gestur mojok teng-tengen ngoten lho, Mas. Lah niku dadi gampangke hafalane wong. Sik. Sutradarane aku apa kowe? Perkara gestur, blocking. Kuwi ranahku, ranah sutradara. Kowe ra sampe melu kowe. Kowe pengen dadi sutradara ngono? Monggo. Nggih mboten ngoten, Mas. Belum niki kan nggih padha-padha sing latihan to. Mosok kula usul mboten angsal. Usul itu sesuai job desk. Kowe rasa sok kepinter kowe. Sing keminter ya kowe kuwi lho. Piye? Iki ngomong piye? Sing keminter kowe kuwi lho. Terus nek aku kepinter ngopo? Wiri. Oh, Wiri. Lah ngopo? Sabar. Teman-teman, kita latihannya break dulu ya. Mas Jimmy. Wah, iki keminting. Mas goreng nek. Apa wae? Dene yo. San. Sabar. Ora
Ora apik ngadepi wong ngono kuwi nganggo emosi. Sing sareh to. Ora iso. Emosi ku perlu. Aku tiba bener kok. Iya, kowe bener. Tapi Jimmy ki ora salah lho. Oh. Kowe bela Jimmy. Ora, aku ora ngebelo Jimmy. Ora apa-apa. Pancen ora ono sing iso ngerteni aku kok, Ndah. Hisan, kowe ki tak eman lho. Aku mau wegah yen kowe dadi salah mergo kowe nuruti emosimu. Yen kowe ki ngeman aku. Kudune kowe malah dukung aku lho, Ndah. Lah kok aku selama iki kurang dukung kowe? Dukung apa? Oh. Jebul ngono ya. Orang rumangsani blas. Saiki kowe sambat mesti tak tulungi. Garap tugas tak ewangi. Butuh buku tak silihke. Bayar kuliah ora cukup tak utangi. Bahkan mangan kurang wis jek tak bayari. Kurang. Oh. Kowe ku ndomono. Kowe ku ndomono. Aku orang ngundomono San. Aku mau ngelengke kowe. Yen aku ki tau berkorban nggo kowe. Oh. Kowe ngerasa berkorban. Kowe ra ikhlas. Yo wis. Tak balekke kabeh barang sing mbok wenehke aku. Ora butuh aku. Oh, jebul sombong ya kowe San. Yo pancen aku nyat sombong. Ngopo? Oke, balekke saiki. Oke, tak balekke. Ndi? Ndi motorku? Ndi?